to yo kok ora kotak-kotak. Ini yo jane kayak. Iki lho, buka kenang tak cepet apa ndak kena iki ngapa lho jane. Oh alah kuwi to. Iki jane delok. Nah, Ya. wah, bol bosok kaya ngene iki ne. Bu, tak cepet kak nang ora kena kok. Oh, iki ora kena iki. Iki tonggo keneke, iki ditugel. Ngono to. Tapi ku terus dilas. Iki dijiko kena iku. Jadi iki dilas ngono. Dong ora. Nah, terus piye kuwi? Ya saiki anu iki njaluk 50 sik tak lasne ning kidul kono ngene kon. Oh. Ono. Ya wis nang sek. Iku ora njaluk 50 iki ora kena. Beh.